Wonosobo niku masalah budaya niku dhuwur banget lho. Wonten penari napa nika? Dolalak. Ning ngapunten, biyen saya kira ya, pas kula lagi alit niku penari dolalak celanane mboten sependek niku jar kula kok. Nggih to, Pak? Lah saniki kok dolalak niku celana pendek sampai sedekat ke ibu kota. Ibu kota pating petotok kayak jan ora patut. Nah, niki Pak DPR nih, mungkin besok kalau ada agenda rapat 17-an bisa diinformasikan lah di Damel Perda. Hari ini budaya-budaya Jawa niku tersingkirkan kali budaya-budaya barat. Padahal budaya barat niku juga sedang menjunjung budayanya mereka sendiri. Masa kita Indonesia malah terjajah dengan budaya yang bukan budaya kita. Kayak contoh son horik niku kan bukan budaya Indonesia, budaya Prindavan, negara India. Loh, budayane Wonosobo contoh ada dolalak. Ah mungkin nginjing Pak Hamdan bisa protes tenggene rapat tenggene DPR di Damel Perda. Dolalak mari kita budayakan. Tapi tolonglah diperpanjang malih. Ujar kula mien pas kula cilik niku meriksani dolalak niku masih celana 3/4 niko. Nggih ta, Bu? Lho kok saniki pati ngecacet kayak ya Allah. Belekan buri nyerempet silit buri. Belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Ayo niki dolalak asli Wonosobo nggih. Dolalak asli Wonosobo. Lah jenengan penarine. Lah ke. Lah, tak dukung jenengan, Mbak, lek dadi penari dolalak monggo. Tapi ayo jenengan maringi pirsa karo kanca kancane. Kula mawon sangat mendukung kayak contoh kula teng Temanggung. Bareng kula saking Cilacap pindah teng Temanggung ada budaya yang sama jaranan. Ning jaranane Banyumasan kali jaranane Temanggung benten. Nek jaranane Temanggung kan warokan nih kok. Sing lagi rame sanget sampai kula apa lagune Kidul kae apa manuk baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca sak piturute nganti apal kula lagune. Lah kula niku nggih penasaran jane kepripun to jaranane bentene Banyumas kali daerah Temanggung dan saya sangat mendukung budaya-budaya itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nginum kopi mangan tape cakep. Niki pengajian kok punya ini tipe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangke. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma zid hadal majlis tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa mahabbatan wa zid man syarafahu wa atamahu wa karramahu miman hajjahu awi tamarahu tasyrifan wa ta'diman wa takriman wa birron amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Rama Kyai Syamsuddin
Ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Alim Munada. Ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Mansur. Ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai para bapak kiai wonten tlatah gedhongan ngalian ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan daerah Kabupaten Wonosobo. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Hamdan SE selaku anggota DPRD Kabupaten Wonosobo ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliaken. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan kecamatan Wadah Selintang atau yang mewakili ingkang kula hormati aparatur pemerintah desa ngalian. Wabil akhos dumateng Bapak Kepala Desa Bapak Warsono saha ketua tim penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ngalian mugi-mugi berkah pangkat dadosaken maslahat nambahi manfaat Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara panjenenganipun Bapak Muji Syukur dan seluruh keluarga besar dusun Gedongan, saya minta tepuk tangan rumin kangge panitia yang semangatnya luar biasa. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia warga dusun Gedongan tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang yuswa ingkang manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Tanfidia Suryanang Dutun Ulama ranting ngalian. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat pimpinan fatayat ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng GP Ansor rencang-rencang banser ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar Ibnu PPNU Karang Taruna rencang-rencang banser ingkang kula hormati, rencang Garfa Garda Fatayat ingkang kula banggaken. Mboten supet jamaah Maulid Simtuduror ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, mawaddah warahmah sakinah, diparingi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang duduk lemprakan payungan ra keduman snack jajan, mudah-mudahan tetap keduman kerahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan. Bebasan saya tara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyepelot teraklet grandong ora condong banaspati ilu-ilu ora padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, mengko pengajane tuntas, Pak Lurah njaluk diambung. Ora diambung mumpuni, diambung bulurah. Sedaya para tamu undangan ingkang jumeneng ngadeg imane sing jejeg, sing lenggah ngleasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, kaparingan sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji pohajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Saderenge mensyukuri nikmat kemerdekaan, wajiblah kula jenengan sami mensyukuri nikmat kesehatan. Amargi Kanjeng Nabi ngendikaaken nikmatani maghbunun ala kasiri minan nas as-sihatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan menungso nggih pun menika nikmat sehat kalih nikmat sempat. Sak sae-saene rejeki niku adalah badan sehat, alhamdulillah. Padahal sing jenenge rejeki niku nggih sakjatine sae sedanten. Tapi wonten keterangan salah satu galing kitab bilih saawon-awone rejeki adalah harta benda
Tapi saene rezeki adalah badan sehat. Bukti nyoto, TV-ne 17 inch tapi meripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane 14 yuta ning bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Karena memang Gusti Allah ketika ana wong lagi sakit ternyata ngutus malaikat ken nyabut indra perasanya, nyabut daya kekuatannya, nyabut cahaya pasuryane. Maka terkadang kita niki nek lagi sehat ora kelingan salat, kelingan Gusti Allah pas lagi mriyange tok. Padahal pas lagi sakit menika wau diparing-paringi pituduh saking ngarsane Gusti Allah ken kathah-kathah eling zikir karo Gusti. Pramila hari ini panjenengan rawuh wonten mriki diparingi badan sehat dipun dherekaken sami ngaji, ngatur jiwa supaya uripe mulya, ngatur ati supaya uripe mukti, ngatur laku supaya uripe ora kleru, ngatur ilat supaya ora kualat. Mula diajak kemerdekaan 80 tahun Indonesia merdeka menika kula panjenengan sedaya ken kathah-kathah syukur nikmat ben lali anggen nglampahi sambat. Sale Kanjeng Nabi sampai ngendikaaken malam yaskur qalil lam yaskur kasir. Sapa wonge sing syukur karo nikmat sing cilik berarti tandane iso syukur karo nikmat sing gede. Allahumma Allahumma. Kanjeng Nabi kekasihipun Gusti Allah piantun pinunjul sipate maksum bersih saking dosa. Sipate Kanjeng Nabi mahfud ora mungkin gawe dosa. Nanging ternyata onten salah satunggaling sipate Kanjeng Nabi ingkang paling diremeni Allah geniku sifat basyariah. Geniku blegere Kanjeng Nabi ya kaya blegere kula jenengan menungso. Ketika kepanasan kepingin ngiyup, ketika kehujanan ya pingin payungan berteduh, ketika kepanasan nggih medal keringete sampai ngelih nggih kepingin dahar, bahkan ketika Kanjeng Nabi sedih nggih saged ngrebelaken eluh. Nanging Kanjeng Nabi walaupun kekasihipun Gusti Allah blegere Kanjeng Nabi bleger menungso, Kanjeng Nabi maringi pirsa duwe ana sifat andap asor, sifat tawadu. Mergo wong gedhe syukur niku adalah ngilangaken sombong. Wong sing iso syukur niku wong sing iso ngicalaken sifat angkuh. Mula Kanjeng Nabi ketika mau makan hendak dahar, Kanjeng Nabi menika maringi doa pusaka ingkang kula jenengan nggih pun apal kecepal. Allahumma barik lana fima rozak Tana waqina ada. Bareng-bareng aku direwangi. Doa mau makan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozak. Pinter anak-anak sing payungan batin tak belan-belani numpak odong-odong panas-panasan ra keduman senek lho ya kok diwulangi ngaji mung do ngarep madang ketinggal sepele. Tapi saking doa mau makan Kanjeng Nabi anggen maringi pusaka Allahumma barik lana, artinya ya Allah berkahilah kami. Nane niku ngangge mutakallim ma'al ghair tanggene ilmu nahwu bab dhamir. Seharusnya menawi tiang kok badhe dahar, contoh niki botol arep ora tekletak ora. Kula kok ngombe
Berarti kan kula sing bukak tutupe, kula sing lebokke botol tenggene cangkeme kula. Kadar cangkeme aku dhewe iki. Sing menikmati minuman yo aku, yang merasakan kesegaran yo aku, setelah saya minum yang menerima kemanfaatan yo aku. Berarti harusnya tenggene doa mau makan niku ngangge hukum domir mutakallim wahdah. Gene ku Allahumma barikli. Mboten barik lana. Harusnya pakai Allahumma barikli. Ya Allah berkailah aku. Wong sing nyekel botol aku, sing nginum aku, sing entuk kemanfaatan aku, sing entuk kesegaran aku. Harusnya enggak Allahumma barik lana, tapi ngangge mutakalim wahdah geniku Allahumma barikli, berkailah aku. Niku lah nek wong ngaji ning pondok ya iso ngerti kenapa kok ora li, kenapa kok pakai na. Pentingnya anak-anak kita ken ngaos ken ngaji dadi ketok pintere kaya mumpuni. Tepuk tangan sih. Tak tanglet kali Pak Lurah. Pak Lurah yang mana Pak Lurah? Oh, menika Pak Lurah. Pak DPR yang mana Pak DPR? Oh, sing agem jas nika. Masya Allah. Ganteng bojoku. Ya iya ta wis duwe bojo ya kudu ngalem bojone dhewe. Sing agem jas menika. Ya Allah, mriksani Pak Lurah ngagem jas mangkene iki kula salah alamat. Ki Lurah apa DPR apa pengantin sunat. Ngapunten Pak DPR tenggene telatah ngalian Pak Lurah, mriki wonten TPQ wonten madrasah napa mboten? Nyong takon lurahe. Ora samelu ku campur. Meluk mbayari ora. Tapi melurunan. Ya Allah, melurunan. Masya Allah, dados niki judulnya kula Kiai Urunan. Ngapunten Pak Lurah, mriki TPQ-ne sing paling caket sebelah pundi Pak Lurah? Sebelah gedongan nonton. Alhamdulillah. Sebelah pundi TPQ-ne berarti? Sebelah mriko enje kuburane sebelah pundi? Lah kan mung takon aku. Maksudnya aku takon TPQ terus takon kuburan. Sadurunge kita ketekanan pati, putra-putri kon ngaji dhisik. Gitu maksudnya aku. Putrane ngaji teng TPQ napa mboten, Bu? Alhamdulillah. Putrane ngaji teng TPQ wong tuane ken bayar napa mboten? Gratis? Bayar? Wis pancen kudune. Dikirane guru TPQ nganggo kapur niku tuku kapur ora nganggo duit. Tuku kitab, tuku ikra ora nganggo duit. Wis kudune bayar. Lagi putrane teng sekolah sakniki negeri ora payu. Gara-garane wong tuane sakniki milih anake sekolah teng swasta. Bayare larang ora apa-apa. Sing penting berkualitas jarene wong tua zaman sakniki. Tapi nek bayar sekolah swasta mampu kok putrane ngaji golet gratisan. Ya Allah. Ana wong tua kene ngono kuwi. Nek sekolah bayaran oke, tapi nek putrane ngaji golet sing gratisan onten. Mangkat wonge. Mangkat. Krudunge warna napa? Sepisan meneh krudunge warna napa? Klambine ya warna ireng. Wonge nyekel mic. Bener-bener ya. Niki nembe ana pengajian malah bunya ini nggo tumbal ki nembe ana ki. Yakin polahe wong gedongan. Mula maaf. Kita mensyukuri nikmat kemerdekaan. Mari kita mulai dari kampung-kampung, dari dusun-dusun. Kangge napa menciptakan Indonesia yang selalu merdeka. Gak merdekanya hanya tahun 45,
tapi kita siapkan anak-anak kita jadi generasi penerus bangsa, jadi pemimpin-pemimpin masa depan sing bener-bener dipondasi dengan agama. Sebab nopo wong sing dididik agama ngendikane Syekh Abdul Qadir Al Jailani niku berarti sedang menyiapkan arsyadun nas, pemimpin di hari depan. Contoh kecil, bocah kok cilik ngaji arep dadi polisi ya monggo, gedene arep dadi DPR ya silahkan. Sing penting ngertos dasare wong golek agama sik. Nek wis ngertos dasare agama, arep dadi tentara, dadi pejabat, dadi PNS monggo. Supaya napa? Minimal nek bocah kok ngerti agama, metu saka ngomah, golet maisha, golet rejeki, mesti diusahake rejeki sing bersih. Sebab Allah yarham al-mahfulah, Mbak Kyai Khudari Tegal Rejo Magelang ngendikaaken zaman akhir kados niki ora usah muluk-muluk cita-citane kepingin dadi apa. Zaman akhir kados niki cukup dadi wong sing slamet niku bejo. Halo. Halo. Hari ini Pak, anak ora kudu ranking siji. Asal gelem ngaji tok niku pun slamet zaman akhir kados ngeten. Ora usah anak dituntut kudu dadi PNS, kudu dadi polisi, asal ora tawuran, ora seks bebas, ora mabok-mabokan, gelem ngaji tok pun cukup. Napa malih sakniki ibu-ibu ora usah nuntut bojo lanang harus kerjane golek duit akeh, ora usah. Cukup duwe bojo lanang, salat 5 wektune jangkep, karo istri ora plak-plak lan kersa tolabul halal, tolabul ngilmi. Ning arep dhewe banter salah. Tolabul halal niku sing penting gelem kerja golek sing bersih. Niku namanya tolabul halal. Soale zaman sakniki kepingine cita-citane dadi wong sugih, tapi mung kedadar, kedodor, lembarak, lemburu, kaya petelesan kotor. Hari ini akeh wong akale sehat, badane kuat, tapi ternyata ning omah isine muning pos kamling tok. Nyekele kitab Toret sing ditata karo digeret. Jare kepengin dadi wong sugih ning pos kamling teplek. Kasut, teplek, bedor, teplek, kenci, teplek, sangan, teplek, cingik. Bapake ngendikan, loh kok mumpuni apal? Kiai dilawan. Ora kudu duwe bojo ganteng. Walaupun cilik ireng metekel. Sing penting duitnya halal. Nggih Pak nggih. Zaman saniki duwe bojo lanang ganteng sithik nyekel duit metu ngomah malah tukmis. Tuk. Tuk. Sekondure wong lanang. Ora usah maksa. Wong wedok kudu piye zaman akhir ngeten. Asal duwe bojo wedok zaman sakniki ora geal-geol ning TikTok. Iso sayang karo keluarga, gelem manut karo bojo lanang pun cukup. Lho kepingin duwe bojo wong wedok salehah, tapi suamine mawon salat 5 wektu ora pernah jangkep. Maring masjid babar blas. Sholat Jumat arang-arang kan seminggu sepisan. Dino-dino nyekele kartu ceki, nyekele kartu remi, tapi nuntut duwe bojo wong wedok sing ayu putih langsing bening glowing. Ya rono bojo karo bihun. Wong neng ngomong plampang plompong ora
gelem salat, ora gelem ibadah, ora gelem kerja kok nuntut bojo wedok sing ayu, putih, menengan, pinter masak. Ya rono bojo karepe jikom. Putih, pinter masak, menengan, menang-menang mateng malah. Zaman akhir kados niki ora usah muluk-muluk dados napa, sing penting cukup dadi wong slamet niku bejo. Allahumma Allahumma Muhammad. Niki grup rebana ngiringi kula latihan berapa bulan niki? Grup rebana dari mana? Dari dari mriki, Masya Allah. Nemu basa anyar dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku. Matur nuwun niki grup rebana saya sawer dulu monggo. Ya Allah, jilbabe anyar-anyar. Kan arep ngiringi kula mangke insyaallah ngiringi sholawatan sareng pengajian sampai jam pinten mangke? Jam pira? Ya sing manusiawi. Dema wis mbayari kok sekarepe dhewe. Kula minggal 10:30, berarti mangke mandhape jam 2. Jam 2 sore. Oh, berarti salat duhure 2:30. Oh, modele wong gedongan. Salat duhure 2:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Panitia dusun Gedongan ngawontenaken pengajian menika direwangi ngumpulaken sanak sedulur lan tangga, ngumpulaken masyarakat lan warga, ana sing urun duit, ana sing urun tenaga. Nyetel sound system ben suarane kepenak dirungokno, masang layur ya masang bendera, gawe panggung ya gawe tenda, sampai nanggap mumpuni masak enak beleh ayam goreng tempe-tempene ombo-ombo. Tak pikir niki kabeh danane entek piro. Ora hitungan. Niki ora hitungan, panitia ora nyuwun dialem, ora njaluk dipuji, tapi panci panitia warga dusun Gedongan sepindah kagungan niat. Yang kedua nggadahi modal nglakoni tekad. Direwangi ikhtiar sesarengan tirakat, maka ternyata warga Gedongan niki ngawontenaken pengaosan siang niki Mbah Yai, Pak Lurah, Pak DPR dalam rangka pengin belajar dadi wong apik. Dadi wong apik niku dudu wong ganteng kaya DPR. Sapa ya asmane ya? Kaya DPR Hamdan Yura. Wong apik niku dudu wong sugih sing bengkoke ombo kaya Lurah Ngalian Yura. Tapi wong apik mung duwe Gusti Allah niku alladzina yunfiquna fisarra iwaddarra, wong sing tetep berkontribusi baik dalam keadaan sempit napa dene lapang. Wong sing berinfak bersodakoh walaupun keadaan seneng nopo dene susah. Berarti saking potongan ayat menika Gusti Allah maringi pirsa, zaman maju ayo belajar dadi wong apik dengan cara bersodakoh. Ning sodakoh ora mung mergo duit. Saking potongan ayat niki wong sing bersodakoh niku wong sing tetep gawe apik dalam keadaan nopo kemawon. Soale zaman saniki wong Indonesia do salah paham. Ya Allah, cita-citaku pingin dadi wong sugih. Soale nek dadi wong sugih gampang gone sedekah. Bener ning kurang tepat. Nek sedekah kok ngenteni sugih, lamun silamun uripe ketekdir dadi wong sugih. Nyatane tengalian akeh duwe duit sithik belanjane nang Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Wonten tiyang mriki kados niku? Wonten? Ya mangkat wonge. Mangkat. Ora satakun krudung arana apa. Ujung-ujunge nyong maning sing dadi tumbal trauma.
Rasa takon kudung warna nopo. Mula wong sugih niku wong sing kepripun? Sugih niku adalah dalam belanja sehari. Nggo tuku beras, bumbon dapur, lenga Jawa, brambang micin nuyang, nggo setor listrik, bayar arisan, nyangoni bocah sekolah. Sedina jatah blonjo 300.000. Kok katan 300.000 sedina kakean. Ya Allah, bisa aku ngomong jatah blonjo sedina 300.000, aku lagi mbelani jenengan, Bu. Ora kena diajak kompromi sampean. Ben mangko tekan ngomah jenengan jatahe belanja ditambahi. Napa? Ngaeng. Bahasa planet mana niku ngaeng? Tepuk tangan go bahasane wong alian. Berarti Wonosobo bagian Wadas Lintang niku ngapake tesi kaya nggen kula Cilacap. Nggen mara sepuh kula Ki Haji Usman Ridho ki cilik ireng mrongos ki mantune Kiai. Teng Temanggung ora ana basa ngaeng. Ontene niku wong apak, mriki wonten basa ngaeng. Tak paringi pirsa nggih. Ngaeng niku artine boro-boro. Nanging boro-boro niku masih kelas teri, kelas biasa, esi umum. Tapi nek wong saking ora ngandele, olah ngaeng. Niku saking ora ngandele ditambahi ngaeng niku. Lah mangke niki kula ngucap, kula matur mbelani jenengan ben jatah belanjane ditambahi jawabe Allah ngaeng. Saking ora mungkine niku. Ya wis. Nek 300.000 niku kok ngaeng. Apik niku basa kedah dilestarikan niku. Dan hari ini wis ora ana basa ngaeng niku. Lare-lare zaman seniki walaupun anak-anak dari keturunan ngapak mawon nggih mboten pirsa ngaeng niku artine napa. Contoh malih nggih, zaman seniki pun ical basa wegig. Pirsa wegig. Berarti niki ngapakin jenengan wis udah ngapak Cilacap. Nek ngapak Banyumasan, wegig niku adalah bocah obah mawon ra ana menenge. Bocah wegig bae. Oh bokonge lancip pancen. Nah, lanjutane ngono biasane. Lah hari ini ora ana basa-basa ngaten padahal bahasa ngapak adalah bahasa tertua di Pulau Jawa. Maka Wadas Lintang adalah caket perbatasan Banjarnegara, tesi caket Banyumasan. Mudah-mudahan bahasa kita, bahasa Kawi adalah bahasa yang memang dipun berkahi kalian Gusti Allah, werni-werni sangat modele bentuk dan arti maknanya ya diberkahi urip sing guyub rukun Allahumma ngaeng. Dadi 300.000 niku ngaeng. Ola ngaeng. Ya wis mergo 300.000 niku barang ngaeng. Ya wis nek sedina jatah blonjo 100.000 cukup. Kari kurang. Ini jawaban ibu-ibu yang kalau naik motor riting kanan belok ke kiri kados niku. 300 kakean 100 kurang. Ya wis nek sedina 200.000 cukup. 200.000 jatah blonjo setintin ping 30 dina sak wulan berarti 200 ping 30 pinten? 6 juta. Jadi kalau ada warga ngalian pendapatan 1 bulannya bisa sampai 6 juta atau lebih dari 6 juta, itu sudah termasuk kategori wong sugih. Wong sugih punya tanggung jawab karena sugih niku sipate kudu seneng sedekah. Wong sugih duwe sifat nyoh. Idul Adha wong sugih punya anjuran supaya nglampahi ibadah kurban.
Maka menawi wong sugih saumpamane kok mboten kurban, pancen mboten napa-napa, wong niku sunah muakkadah kangge wong sugih. Tapi ana anjuran fikih, wong sugih ketika Dzulhijjah Idul Adha kok tidak ikut berkurban, tetap dianjurkan ken masak sing enak. Syukur malah ken nyembelih hewan peliharaan yang berjenis unggas. Dadi wong sugih kok ndak berkesempatan kurban. Contoh, Pak Lurah, Dzulhijjah tahun niki jenengan badhe kurban napa mboten? Wong wingi bewis kurban kon kurban meneh. Ya kita kelumpuk-kelumpuk nggo mangkat kaji. Allahumma. Pak Lurah ngomong-ngomong sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, nambah setunggal. Dari senyumnya mencurigakan kayaknya durung balik modal niki. Ketoros senyumnya masih garing niki. Pamane Pak Lurah ditangleti wong wingi tahun wingi bewis kurban kok kurban meneh. Ya ndak apa-apa. Tapi bagi sing sugih kok tidak ikut berkurban, dianjurkan nyembelih hewan peliharaan ingon-ingone sing berjenis unggas, kaya ayam, bebek, mentok sak piturute. Tak takon sebelah kiri. Bu, assalamualaikum. Ibu kagungan gadah ingon-ingon? Gadah ingon-ingone napa? Ya aja kucing. Pantesan Pak Bau Pak Kadus dusun gedongan gering tahunan ngono kuwi. Wargane modele ngeyel-ngeyele ngeten. Duwe ingon-ingon, duwe apa? Kucing. Ya bener. Takon karo ibu-ibu pancen jawabane niki membagongkan. Sik tetakon karo bapake, "Pak mriki bapakne napa bapake?" Bapake. Ramane. Assalamualaikum. Bapak-bapak kagungan gadah ingon-ingon? Gadah ingon-ingone napa? Manuk. Tapi ya bener ya, manuk niku ya unggas ya. Sepindah malih tak cethake. Bapake gadah ingon-ingon? Gadah ingon-ingone napa? Manuk. Wis sing jelas manuk sing ana matane apa langka matane? Repot. Ujarku takon karo wong lanang ben rada jelas. Jebule malah tersesat. Wis wong lanang ora kena ditakoni. Sing boten kagungan ingon-ingon, boten gadah hewan peliharaan unggas, dianjurkan wong sugih tidak berkurban ken tuku daging teng pasar. Kok orang duwe utawi mboten doyan daging, silakan tuku iwak laut. Iwak laut mancing ning wadah selintang mujair kok ora doyan iwak laut, iwak danau, silakan tuku masakan sing enak. Pokoke wong sugih yang tidak berkesempatan kurban dianjurkan masak enak di hari raya Idul Adha dalam rangka menghilangkan rasa tomak, menghilangkan rasa rakus, menghilangkan rasa serakah ben orang arep-arep. Soale zaman akhir kados niki sing sugih ora pengerten. Zaman akhir kados niki sing sugih malah gragas. Sing sugih tapi malah sinten kowe wong sugih gragas wis ora melu kurban, ngakune sugih tapi ora nyembelih hewan sesembelian, malah ngarep-arep bagian. Ana wong kene ngono kuwi? Sugih ora kurban malah ngarep-arep bagian nonton. Malah sengaja kawit isuk ora masak. Karo ngulek bumbu ngucap. Jarene lurae. Bodho riyaya Idul Adha ngene iki sapine nganti 17.
Nggone gedhongan bae wedhuse 17. Masa setengah 5 sore dagingnya durung tekan kene. Kayak wis terlanjur ngulek bumbu. Niku jenenge wong sugih tapi gragas. Mula wong sugih kudu paham ketika nyembelih hewan sesembelian kurban, maka jangan sampai teng ati niki niate arep go maregi padarane piyambak. Ulih nyicipi ning aja kebagian gragase niku wau. Maka kaya napa? Bagi si miskin, halo. Nek wong sugih kan sipate seneng nyah-nyoh. Lah wong miskin sipate sabar nerima, qanaah, nrimo ing pandum ning tetep ikhtiar usaha. Lah nek Idul Adha niku kan wong miskin kabeh-kabeh mesti maringi daharan utawi napa malih Idul Adha mesti maringi bagian. Ya daginge ya buntute, dengkule, ndase sewelulange sing miskin nampa. Tapi kan yang namanya miskin orang duwe kulkas. Nggih to? Beda karo ning nggone ngalian utawi teng wadah selintang. Sing nampa BLT PKH malah gelange selengen. Ali-aline sekeong-keong. Malah motore bisa kupi kreditan. Tenang Pak Lurah, kula ora mungkin nyalahno Pak Lurah. Biasane kalau BLT PKH kados niku kan sistem dari pemerintah. Terkadang juga ada mbiyen terdaftare wong miskin, tapi bareng merantau teng Jakarta dadi wong sugih. Ya moko sakniki sing nerima BLT PKH nggak harus dari pemerintah, tapi kedak ngucap Pak Lurah, Pak RT, Pak Bau, niki kula bukan sok semuge. Jenenge wong ya butuh duit. Jangankan kula Pak Lurah sing pun sugih mawon ya butuh duit. Ning ngapunten kula kok nerima BLT pun 3 tahun luwih. Kawi zamane Pak Jokowi nganti zamane Pak Prabowo kok kula tesi nampi. Mongko nun sewu, bukan kula niki ora butuh duit. Ning nika kok ana rondo anake 5, anake si cilik-cilik umahe gubuk reot. Maka tulung niki bagiane kula paringaken mawon karo rondo kuwi mau. Ngaten. Ngaeng. Wis parah ki wong ngalian ki tidak tertolong nek model ana ngaenge niki. Ala ngaeng. Indonesia kayak napa kok is 80 tahun merdeka tapi secara ekonomi dan kesejahteraan kita belum merdeka. Sakjane nggih saking masyarakat niku wau sendiri. Pemerintah sakjane nggih pun berusaha semaksimal mungkin. Kaya to hari ini kenapa kok desa dusun gedongan dalane si bosok. Aja surak-surak usah ketambahan ngaing-ngaing ora usah. Tenang Pak DPR, Pak Lurah tak belani jenengan. Mengko sabar. Nek dalan rusak, fasilitas umum yang belum terbangun, Anda boleh kritis tapi yang logis. Hari ini Pak, Bu, nek jenengan ngeritik tanpa dasar, ngeritik ndak sopan, langsung kecekel polisi lebokno kerangkeng, Pak. Saya punya trik nih, nek jenengan kok arep ngeritik dalan, tak paringi pirsa carane ngritik ngeten. Pak DPR Hamdan, Pak Lurah, iku dalane bosok kenging napa nggih? Pertama, niku dalan desa, dalan kecamatan, dalan provinsi, dalan nasional, apa dalan bayi? Nah. Niki tak paringi pirsa ben ora kecekel polisi. Yang kedua, Pak Hamdan, Pak DPR, Pak Lurah, niki danane sakjane mpun wonten apa dereng? Kirane cair niku kapan? Anun sewu Pak Lurah, bukan kami niki ngguroni jenengan, saya tahu Pak Lurah mesti yo pikirane kathah. Tapi nek wis digawe proposal arep nggo mbangun dalan, niki proposal yang diberikan kepada Pak Bupati umpamine wong niki dalane dalan kabupaten. Jenengan aja mung maringi proposal tok. Ana cangkingane, Lur.
karo nyangking aja mung proposal tok. Loh niki kan dalam rangka merayu. Lurah niku memang duwe harus punya ilat-ilat wadon. Kudu pinter ngerayu. Jangankan kita niki, wong NU ngapunten nggih nek wonten sederek kita Muhammadiyah. Wong NU niku saking pintere ngerayu Gusti Allah. Kenapa kok mawi wong NU ana tahlilan? Niki dalam rangka kita merayu karo Gusti Allah. Padahal Gusti Allah niku ya Maha Pendengar, ngangge bahasa napa mon asal gelem donga karo Gusti Allah kepireng. Nanging kan dalam rangka kita ngerayu. Lantaran para sahabat, lantaran Kanjeng Nabi, lantaran wong alim gurune kita. Niki lho Gusti Allah, kula santrine Kiai Khudori umpamine Tegalrejo Magelang. Tulung ya Allah lantaran piyai ingkang alim menika kula dipun berkahi ben anak keturunan kula alime kados Mbah Khudori. Niki kan ngerayu karo Gusti Allah. Lah kita niki ya kudu ngerayu karo Pak Bupati. Nggawa proposal tok ya ketumpuk karo lurah-lurah sekabupaten Wonosobo. Wong niki daerah tenggene kita niki dusun ngalian niki Masya Allah gemah ripah loh jinawi. Ana cengkeh kapulaga, ana cimplung digawa lur, cimplunge lur. Tak paringi pirsa beberapa kali kula gadah kenalan pejabat yo jenenge mumpuni kan alhamdulillah kembulane iki bupati, gubernur, menteri-menteri sampai kepala bin yang ngundangi mumpuni nggo pengajian. Wah, ya beginilah resikone dadi wong ayu pancen. Mending gue rasa ngece ya. Ternyata Pak, tiang-tiang pejabat niku mboten remen nek daharane niku daging-dagingan, oh niku mboten patos remen. Pernah niku kunjungan teng daerah Cilacap nggih daerah pegunungan, malah diojari kali daharan cimplung. Malah ngarani niku cimplunge cimplung degan Pak Lurah. Lah gawakno cimplung degan niku Pak Lurah. Ben ngesuk proposal ndang dados ngesuk mumpuni ngaji ning ndukuh gedongan mriki dalane wis hot mic kabeh tepuk tangan sik. Jane aku wis diomongi karo mertuaku kon ora lenjeh-lenjeh mantune kiai kok lenjeh tenan. Ning kan dalam rangka ngerayu niki ben Pak Lurah karo Pak DPR, saya yakin Pak DPR pun dana aspirasinya luar biasa. Tapi mari didongake Pak Lurah, Pak DPR, orang-orang sing diparingi jabatan dijauhkan dari sifat yang dolim, didadosaken pemimpin sing adil, sehat walafiat, ngenjang lurai rong periode. Sing amin lurai tok liyane ora. Mboten sing lintun niki amin. Mugi-mugi berkah kepemimpinane Pak Lurah. Amin Allahumma. Amin. Lurah Warsono. Salu ala Nabi Muhammad. Ala Nabi Muhammad. Letak ngiyup sekedap nggih Bu nggih. Mriku panas banget ya Allah. Niki sakjane panggung madhep teng pundi to? Ngaler nggih, tapi srengenge ngene kadose lagi ning ler dadose niki puanase tenanan dadi niki ceramah karo nantang srengenge mangke niki ya Allah. Tak karo ngiyup sedelo ya Bu ya. Aku sakjane ya berusaha kepripun carane memaksimalkan dan profesional. Bisane kaya tau saya berusaha ngadeg teng mriku. Niki kembange kembang asli niki lho Bu. Berarti panitia lek nyap-nyapake kan luar biasa. Tepuk tangan sik nggo panitiane kok. Saya berusaha untuk estetik ngajine ning kono walaupun ya panasnya luar biasa. Kudune niki minimal wonten apa nih? Waring nika. Minimal waring utawi tenda antara panggung dumugi tenda mriku tarup. Sakjane ya ora masalah, ora pati estetik, tapi nek ana iup-iupe radi lumayan sakjane. Supaya napa lek ngaji sing teng mriki pun mangke saged maju kali kiuban ora apa-apa. Niki sound sisteme mantep banget, Mbak Yeti. Njaluk amplop siji maning. Nggo grup operator sound sisteme. Niki luar biasa sound sisteme top marko top Pak panitia. Niki nun sewu matur nuwun dusun gedongan niki jos luar biasa sound sisteme pun ora mawi dadak ngeden wis metu suarane dhewe. Tepuk tangan sik nggo panitiane. Ini audio napa niki?
Sagita, ya Allah, New Sagita Production. Tak sawersik nggo tuku udut ya Mas. Sing penting aja son horegan. Nggih sami-sami niku dudu mergo mumpuni niki salah satu berkah warga Gedongan sing luar biasa. Sepindah malih tepuk tangan nggih panitia Gedongan. Lah makene niki tanglet make wonten tarikan kotak infak keliling boten-boten Mbak Mumpuni. Kita namung wonten kotak amal saikhlase panitia warga masyarakat ingkang derek hadir. Kami mengkhususkan pokoknya sakniki ngaji sing fokus karena larang-larang nanggep Mumpuni. Iso rasa tarikan-tarikan tarikane wis wingi wah mantep dadi ngajine sampai jam 2 sore. Salat dure setengah 3. Modele wong Gedongan. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar manfaat barokah amin Allahumma. Sing sami kepanasan dleweran keringete sampai blobor celake mudah-mudahan melu blobor dosane, blobor penyakite. Tapi tenanan saya itu panas banget yakin. Tenanan iki kula mandam bareng ngiyup teng mriki kok ngidek karpet. Ih Masya Allah panas ya Allah. Nambe payu rabi setahun setengah ngene iki. Wis dijemur ngene iki ora apa-apa. Ndak apa-apa mriku mawon, Bu. Pun mboten napa-napa. Wis manut bae karo kula. Kula sing nyekel mik, kula sing lagi duwe lapangan niki. Soale kula nek ngaji niku biasane karo ngadeg. Lah kalau ngadeg niki ben niki kursine teng mriki mangke kula nggih mriki sing penting rada kiyupan sithik. Nyilih payung wonten mboten nggih sing rada apik. Payung mawon, kula mboten dipayungi tak payungan dhewe. Mboten usah ampun sing kagengan, ampun sing kagengan. Sing alit mawon saged panitia saged nyuwun nyambut payung. Niku sing biru matur nuwun ya Allah ngapunten padha karo DPR niki biru-biru. Yakin panas banget niki. Matur nuwun. Mboten usah kabare mengko dikirane aku putri Solo barangan. Lah ngene iki adem iki alhamdulillah ya Allah. Sik panas banget Panci. Karpetnya panas banget. Ya Allah niki mboten karpet dadi kapret niku. Saking panasnya ora karpet kapret niku ya Allah. Bener-bener panas. Sik. Panas banget temenan Mas. Serap apa sih aku ning kene. Alhamdulillah wis aku nek ngaji ngene iki ben wis ora apa-apa ora usah repot-repot Bu muslimat tenang. Sing penting kula ngadeg sik teng mriki adem. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih pun cekap-cekap Bu matur nuwun. Nggih. Aku ora kepenak nek diladeni karo sing sepuh-sepuh kira kepenak aku saestu. Mboten usah Mbak Garfa mboten usah Pak Banser. Kepayungan ki Mbak niku saged saking priyatine aku ceramah dhewe nyambut gawe dhewe wis biasa aku. Bayarane larang kok ya. Shallu ala Nabi Muhammad. Dadi wong sugih duwe tanggung jawab seneng sedekah. Lah wong melarat, wong miskin, fakir, duafa sipate sabar nerima. Lah menawi Idul Adha sing jenenge wong miskin kan kabeh-kabeh do nampa bagian kurban. Nggih Bu nggih. Umpama niki si miskin nerima bagian saking katahe ya daginge ya kulite ya endase. Lah wong miskin kan ora duwe kulkas. Nggih Bu nggih. Nampa daging bagian kata disimpen teng freezer ora duwe kulkas. Njur badhe diparingaken tangga ya padha-padha duwe daging. Dimasak kabeh malah mabok daging barang. Sing akhirnya oleh si miskin bagian daging kurban katakanlah kulite ketimbang mubadir akhirnya didol disade njur bareng disade diuangkan dicari duite niku hukumnya halal sah dan boleh bagi si miskin. Ngapunten, lah wau kan sugih keterangane wong nyambut gawe belanja sedina entuk 200.000, ping 30 dina sebulan 6 juta. Berarti nek ana wong pendapatane sebulan lebih dari 6 juta niku sudah termasuk kategori wong sugih. Ngaten nggih Bu? Lah si miskin nampa bagian daging kurban niku ternyata katan
Njur ketimbang mubadir dijual, diuangkan, dicari kemanfaatannya, hukumnya boleh bagi si miskin. Tapi wong sugih kok nganti ngadol daging kurban, jangankan dijual, hanya dicari keuntungannya saja niku haram hukume. Contoh nggih, Bu. Assalamualaikum. Wong sugih padha-padha nampa daging kurban. Dheweke ora kurban nanging nampa daging. Lah jebule daging kurban 2023, 2024, 2025 disimpen ning freezer. Barang hajatan, barang gawe niku daging diselepno, didadekno bakso. Njur pas hajatan niku daging nggih nyuguh tamu-tamu sing do kondangan niku hukume haram. Bagi wong sugih sing nampa daging kok sampe duwe niatan ben lek hajatan ora patik modal kathah supaya ora ngetokno ragat niku sami mawon mencari keuntungan saking daging kurban dan iku haram hukume kanggo wong sugih. Kecuali Pak lagi nyimpen daging kurban teng freezer. Bareng ngesop, njur metil sak ons kangge dicampuraken teng sop tapi dikonsumsi keluarga piyambak niku bareng. Umpami lagi masak daging kurban kok jebule ternyata ana tamune monggo lah dipersilakan dahar sak wontene niku kula nembe masak daging kurban sak wontene niku bareng. Tapi nek wis niate adalah dalam rangka ngelong ragat ben ora pati kathah modale niku termasuk mencari keuntungan saking daging kurban dan niku haram hukume. Naudzubillahi min. Mula sing jenenge kurban niku ya diniatke dalam rangka sedekah memberikan yang terbaik. Mula kenapa dipilih ngangge syarat wedhus utawi lembu ingkang kagem kurban adalah sing sehat tanpa cacat lan pun cukup umur. Jangan sampai nun sewu pangapunten dumeh kurban kanggo masyarakat dipilih sing awon sing boten patoso sae. Senajan panci tenggene fikih niku wong kurban boleh ngagem wedhus ingkang bentuke jenis kelamin perempuan. Apa boleh? Boleh, tapi syaratnya tambah. Nek wedhus lanang sing nggo kurban syarate sehat tanpa cacat dan cukup umur, maka nek wedhus wedok syarate sehat tanpa cacat cukup umur plus agi ora meteng. Nah niki kan sing repot Pak. Umpami niki akikah utawi kurban tuku wedhuse bentuke jenise wedok. Njur teng pasar kan repot, sepisan durung ana setiap pasar kewan ana alat USG wedhus. Nah niki kan ben jelas. Lah umpama ora ana alat USG wedhus teng senggene setiap pasar kewan, njur jenengan takon karo bakule, "Kul, tak delok ki wedhus-wedhuse sampean sehat-sehat, semok-semok. Jenise wadon, aku arep takon, wong niki arep nggo akikah anake kula. Niki wedhuse sampean sing wedok-wedok niki agi meteng apa ora?" Kan bakule bingung ngene jawab. "Sepisan aku ki udu lanangane." Angel to Pak jawabane. Sing kepindho jenengan kok takon ki wedhus agi meteng apa ora? Ya 85% iki wedhus koyoke agi ora meteng. Bisane sampean ngerti. Sepisan aku sing duwe aku sing angon, wedhus lanang wedhus wedok tak pisah kandange. Lan aku ya durung pernah weruh ana wedhus wedok ditumpaki. Dadi koyoke ya 85% agi ora meteng. Oh ya wis Pak, nyong cocok ki karo wedhus sampean, tak tuku nggo akikah utawi nggih kurban. Bareng akate penjualan niku pun sah, dibetong omah, bareng disembelih, ternyata dibelek wetenge ana cempene. Apa hukumnya antuke kurban utawi akikah? Tetap sah karena mendapat rukhsah sebab ketidaktahuan. Tapi saking merikilah kena apa? Wong kurban wong akikah dianjurkan yang berjenis kelamin lanang. Benar mawi dadak bakule ngucap piye ya wong aku dudu lanangane.
Wong sugih tanggung jawabe gede, nggih. Jangan sampai dume sugih lek maringi sedekahan karo wong niku sak penake dhewe nggih mboten pareng. Maka untuk menuju Indonesia ingkang merdeka, mari dimulai saking kita masyarakat entah sing sugih entah sing ora duwe berusaha dadi wong sing apik monggo Gusti Allah. Di antaranya wong sugih wong ora duwe metu ngomah nyambut gawe yang golek sing bersih. Niki menuju Indonesia merdeka. Hari ini kan wis dipercontohkan tenggene atas wong dhuwur kono. Dadi pejabat ora ndungone ndonga dadi pemimpin sing apik. Hari ini kenapa kok saya tadi memulai ngaji bahwa nek kepingin Indonesia sejahtera dimulai saking pemudane sing pada pinter ngaji. Nek wong kok pinter ngaji minimal paham dengan agama. Bareng sesuk dadi polisi ya polisi apik, dadi petani ya petani sing jujur, dadi pejabat ya pejabat sing amanat. Minimal ngerti nek metu ngomah dongane Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila warzuqna tinabah. Bapake manggut-manggut ngkotor tukang deres metu dadak ndangke ndonga ngono kuwi. Ki maknane Pak, Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah. Ya Allah, tunjukkanlah kepada kami bahwa barang sing hak niku pancen hake kula. Lan paringono daya kegiatan kangge kula nglampahi barang sing hak. Soale terkadang sakniki ngertos hake dheweke nyambut gawe tapi males. Niku kan ngertos barang hak tapi susah nglampahi barang sing hak. Lewi-lewi zaman saniki kenapa ditambahi lanjutane doa wa arinal batila warzuqna tinabah. Lan paringono pirsa kali kula barang sing batil niku pancen batil. Lan ora kena dilakoni sebab doaringi daya kali kegiatan dumateng kawula kangge mengedohkan menjauhkan diri saking barang sing batil. Soale zaman saniki ngerti niku barang haram tapi jang mawon. Ngertos niku barang duduhake tapi diembat mawon. Sebab saniki kathah pejabat ngerti politik tapi orang ngerti agama. Sehingga ketika dilantik dadi pejabat mboten berdoa Allahumma arinal haqqa tapi ndongane Allahumma lakasumtu wabika amantu. Yo kabeh-kabeh akhirnya diplok. Aspal diuntal, wesi dileg, semen diuntut, jembatan dikerikiti kadal, diuntal pertamak, ditenggak beras dioplos. Niku kan karena ketika dilantik dongane Allahumma lakasumtu, mboten donga Allahumma arinal haqqa. Maka Pak DPR, Pak Lurah ngamalaken donga niku nek badhe tindak teng kantor, tukang deres, tukang macul, buruh kuli, kabeh metu ngomah donga Allahumma arinal haqqa warzuqna tiba'ah sak piturute supaya napa nyambut gawene diparingi kepenak dalan sing bersih. Allahumma. Bapake ngertos agama, ibune teng dalem melu ngrewangi tirakat. Bu, bapake kerja dados napa mawon ibune melu ngrewangi tirakat. Dina laire bojo dipuasani. Cara Cilacap puasa weton. Cara mriki napa? Sami putra-putrine ben sekolahe kepenak ya dipuasani. Dadi seorang ibu niku kudu seneng poso. Cumangan bae. Sing lagi ngunyah langsung mingkem. Ya lah dadi ra kepenak nyong lah. Monggo dilanjut malih monggo. Agi ngunyah langsung klakep meneng orang ngunyah maning. Ora popong niki dinten apa niki? Selasa. Syukur Senin Kemis, poso weton ora kuat ya golek tirakat sing lintune sing kepenak. Poso Ayamul Bid nggih monggo tanggal 13, 14, 15 saben wulan Jawa puasa.
Puasa weton malah langkung sae wong Kanjeng Nabi Senin Kemis diantaranya Senin niku dinten lahire Kanjeng Nabi. Ana sing ngucap karo mangan arem-arem. Tukang ceramah asal ndeplak nak kepenak. Umpuni perintah-perintah trok. Lah nyong bisane urung muasani anak, wetone anak durung tak puasani, genanake nyong jumlahe kabeh 12. Masa dina-dina puasa 12 dina ya bojone nyong kebagian apa? Agene iki bocah 12 anu wong kabeh lang kasih dadi cempek. Tirakat puasa mboten kuat, silakan ditirakati sedekah. Maring masjid salat jamaah mbono wong mbok ora ana wong nyangking 5.000 cemplungaken teng kotak amal. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi suamine kula kerjane kepenak, badane sehat, ora kepincut bokonge bojone tanggane. Lantari sedekah gawa duit 20.000 tindak tenggene daleme bocah yatim. Ya Allah, niki kula nyangoni bocah yatim nggo jajan sekolah. Muga-muga lantaran sedekah karo bocah yatim niki anake kula teng sekolah belajare kepenak, teng pondok ya kerasan, ngilmune manfaat. Muga-muga dijauhaken sifat saking males, ditirakati sedekah. Duit ora duwe, poso mboten kuat. Tirakat nopo? Tirakat doa. Nek lebar maghrib aja plencing minggat. Bablasaken tekan Isya, sukul bisa njogo wudu, maghrib tekan Isya dihadahi Fatihah putrane, sebut asmane bin binti sinten, kirimi Fatihah ping 40 ji. 40 bocah papat ya 40 jian. Orang setengah jam paling seperempat jam niku 40 ji ping 4. 40 jora kuat ping 7 ora sanggup, ping 3 ora kober, ping sepisan ora mampu ya karep-karepmu anak-anakmu kok. Mosong nggih. Emputane ki ambek difatihai karo ibuke kok ya mos ora kuat. Soale jaman sakniki nek putrane wis sekolah, putrane wis ngaji, kok wong tuane ora kersa nirakati, ngilmune mboten barokah. Mula ketika putrane sekolah, wong tuane nderek sekolah. Kepripun dereke sekolah gene biayani putrane rezeki sing halal. Contoh bapake senajan dadi kuli, sing penting bersih. Ngapunten Pak, Bapak tertakon wong lanang maning muga-muga dina iki jelas. Bapak Assalamualaikum. Teng mriki wonten kuli bangunan wonten? Wonten. Nek kuli utawi tukang bangunan sedinten niku bayarane pinten, Pak? 100 niku tukange napa kuline, Pak? Tukange 100. Kuline pinten? Dalam 80. 80. Oke, berarti halul misli, pengadatan kerja dadi kuli bangunan dadi tukang tenggone ngalian, tukang bayarane 100, kuli utawi helper niku 80.000. Ngaten. Mulai kerja jam pinten niku, Pak? Jam 8. Selesai kerja jam pinten, Pak? Jam sekawan. Onten medangan. Oh, dadi bayaran 100, bayaran 80 onten medangan. Medangan pagi jam pinten, Pak? Jam 11. Terus onten daharan siang. Oh, berarti nggih dahar sekul. Jam 12 udute full. Masya Allah. Sajane wong nyambut gawe niku ya dipun paringi, diwastani kepenak ya kepenak, Pak. Apa meli teng dusun niku bayaran 100 ya medangan ya dahar siang ya udute full. Merek napa niku udute? Azimo moto. Sembarang micin dirokok barang ya Allah. Berarti halul misli fikih wong kerja nyambut gawe jenenge tukang kuli, bayaran dan plus mendapatkan fasilitas dari yang mempekerjakan. Mulai mangkat jam 8, ora mangkat kerja ya Pak, mulai kerja jam 8 selesai jam 4, ono medangan, ono ududan, ono dahar siang bayaran 100 kuline 80. Nek ono wong bayare mung 100 kok ora nono medangan, ora nono daharan, niku nyalahi pengadatan niku.
termasuk mempekerjakan dengan dolim, termasuk wong pengadatane bayarane 100 ana medangan kok jebul ora ana medangan, ora ana daharan, berarti nyalai halul misli, nyalai pengadatan wong kerja. Lah sekondure nek bayarane 100 kok ya ana medangane, ya ana udude, ya ana dahar siang, kok lek kerja ora profesional. Berarti tukang kuline yo nyalai pengadatan. Dumeh kerja nanggone tangga dhewe mangkate setengah sanga. Nyekel cetok be karo udut klepus. Kan akhirnya sing ndek pegawean arep negur ora kepenak wong tanggane dhewek. Nggih to, Pak? Ora ditegur kita yang rugi wong ternyata kulit tukangnya pada nyolong waktu. Berarti kan korupsi niku. Wis korupsi waktu, korupsi balung. Napa niku korupsi balung? Pengumume kuli gawa adukan semen 4 ember, dheweke mung seember, besine setengah, besikile karo digeret. Mung liyane karo angkong gawa bata kuat 35, dheweke mung gawa 10. Be karo cekikikan karo guyonan ora rampung-rampung. Mung sedina biasane pada bisa gawa nganti 35 ping 15 gawanan. Dheweke mung ping 5. Lah niki kan jenenge korupsi balung. Wis korupsi waktu, korupsi balung. Ketone nggone nyambet gawe bersih halal wong dadi kuli niku kan pekerjaan halal. Tapi kok ternyata nyalai pengadatan, nyolong waktu, nyolong balung niku sing diwastani hasil yang didapat empun ketetepan kecampur barang syubhat antara halal ya ora, haram ya ora. Mula kepingin do anak soleh-solehah, ibune nirakati, bapake nyambet gawe dalane sing halal. Soale menawi putrane ngaji teng pesantren, putrane ngaji teng gene pondok, sae napa mboten? Sae, tapi wong tuane nggone mbiayani saking rejeki haram niku ibarat wudu tapi nganggo banyu uyuh. Kintan-kintan wudunya sah napa mboten? Mboten sah. Maka dimulai duwe anak soleh-solehah, berikanlah hak anak rejeki sing bersih. Yang kedua, hari ini wong tua kudu luwih sabare menuju Indonesia merdeka dengan cara didik putrane saking dalem. Kok kena apa semakin merdeka, semakin tua Indonesia, kok pendidikan teng Indonesia malah carut marut. Wingi teng Demak nambe wonten kejadian. Guru ngaji kok sampai dituntut 20 juta mung gara-gara niku guru ngaji nyelentik anak santrine sebab teng TPQ bocahe nakal. Kok sampai terjadi begitu? Nggih, wong hari ini maaf wong tua niku kan ngertine nek nitipaken anak wis tak bayari kon sekolah, berarti kudu pinter. Nek kok anake bodoh sing disalahno gurune. Tapi nek anaknya pinter, wong tuane dengan bangga ngucap, sapa disit wong tuan. Padahal mbiyen ketika putrane badhe sekolah utawi badhe ngaji, wong tuane sowan disit tenggene gurune. Kangge napa pasrahan. Wonten akate malah karo nyangking gula kopi teh. Pak Kiai, Bu Guru, niki anake kula. Kula sing meteng, kula sing lairaken, kula sing gedhekaken, kula sing ngurmati, kula sing biayani. Tapi nek anake kula teng sekolah kok nganti nyalai aturan, anake kula teng sekolah mboten hormat karo gurune, tabok mawon, selentik mawon, ikhlas kula. Soale menawi anake kula teng sekolah mampu hormat karo Pak Guru, Bu Guru, berarti kula nggone dadi wong tua sukses ndidik anake. Wong tua zaman min ngaten, bareng anake teng sekolah kok nakal betulan, nyalai aturan, ditabok nang gurune, kok tekan ngomah anake laporan mergo nembe ditabok karo gurune, wong tuane ora mungkin nyalahaken gurune, malah belani gurune nggone ngucap pantes ditabok kowe. Lagi nang omah bae angel-angel omongane. Pantes bae kok nang sekolah tabok enak lah mending kowe, ha? Sewisane nak laporan ning gurune kowe. Ora marani kowe. Nyen kaya kuwi nggone didik anak.
sehingga anak hormat kali guru yo segan karo wong tuane. Hari ini merasa anak iso bayari sekolah, wong tua iso mampu bayar guru, akhirnya anak teng sekolah semena-mena bareng anak ngalai atulan, anake menika wau ditabok karo guru, tekan ngomah kok anak laporan karo wong tuane ora trimo, ndamel laporan berkas tenggone Pak Polisi, isuk pagine gurune wis ning jero krangkeng. Lo pantes wingi guru ngaji tenggone Demak dituntut bayar 20 juta mung gara-gara nyelentik santri, sebab santri ini kita tenggone pondok nakal. Maka hari ini kepingin duwe bocah-bocah soleh-solehah, mari ditata sik antuken didik putra teng dalem. Maaf niki zamane pun ganti. Zamane wis ora kaya mbiyen. Mula sampai Sayyidina Ali karramallahu wajhahu niku titip pangandikan, didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Bu, kula niki ibu milenial karena kula niki kelahiran 95. Wong sing kelahiran tahun 90 niku namanya gen milenial. Sing kelahiran tahun 2000-an niku namanya Gen Z. Panas maning. Ora kena disimpekno srengenge jebule. Bu, yang kelahiran 90-an itu namanya gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya Gen Z. Yang kelahiran tahun 2021 setelah corona namanya Gen Alpha. Lah sing kelahiran tahun sewidak, tahun 70-an itu namanya Gen Purbakala. Lah Gen Purbakala kok urip nang tahun 2020? Ya mestine kaget didik anak. Zaman saniki bocah disentak mboten pareng, Pak. Jare psikolog angger anak disentak niku mentalnya terguncang. Psikisnya terganggu. Padahal nek zaman biyen wong tua nyentak anake, aja ngono kuwi. Bocah langsung mareni manut keweden, esuk ora mungkin tumindak barang sing salah meneh. Hari ini bapake nyentak anake, aja kayak gue. Bocah jahat. Ayah jahat. Ayo udah gak kayak dulu. Ayo udah gak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Mentalnya bocah zaman seniki ngaten. Disentak ora oleh, dialusi ora nyandakan. Ngecambian dialusi kecah jiotna sapu. Berarti niku adalah teguran orang tua, berarti anaknya ora kebaterikat. Anak langsung kuat dan nyokel sapu langsung bersih-bersih. Padahal mung diparingi pisau, jiot sapu. Berarti tandane anak ora cemekel nyambut gawe. Lah hari ini cah jiotna sapu. Sapune dipundhut diwek naringi ibune nyah. Dialusi ora nyandakan, dikerasi ora uler, diwenyet anake dhewek. Dilebok namane wis expired kadaluarsa. Bingung didik anak. Zaman min didik anak gampang. Diomongi kowe sekolah sing pinter. Bapakmu tulik ngene kerja nganti ngadol sawah merga nggo kuliah kowe. Engko wis dikuliahna ya kudu bisa nanti ngadi-adimu. Nek bocah mien dirungokna dhisit. Oh, berarti nyong esuk nek sukses kudu bisa gemate karo wong tua nulung adikku. Anak kados niku mikirin, ora mungkin langsung dibantah. Hari ini anak seorang yang sepengucap kowe kur gari mikir ngilmu, rasa mikir apa-apa. Men bapak sing dadi dina-dina nang sawah kaya bibis. Jadi tukang deres kelewu sireng iki. Sira kanggo sikil-sikil kanggo srememe geger adus kerewet banting tulas teng mati itu nggo gedhek nak kowe, nggo nyekolah nak kowe. Nek sekolah ngaji sing pinter wong wis dibiayani. Bocah jawab, itu kan emang udah kewajiban orang tua, Ayah. Soale nopo? Anak zaman saniki angger diomongi, wah lamin bapak sekolah ti rekasa, ora kaya kowe. Wis seragam anyar, nyong seragamnya terima lungsuran. Boro-boro sekolah nganggo sepatu ya sikil buntel kresek. Bocah jawab, Pak, duren-duren roti-roti, bien ya bien saiki ya. Arep diwenyet anake dhewek. Lepok nama ning kegeden.
Bingung wong tua zaman seniki didik anak, maka pantas Sayyidina Ali karramallahu titip pesan, didiklah anakmu sesuai dengan zamannya. Maka mbah-mbah sengyen sederenge kula lahir jenengan nggih dereng wonten, jane wis dielingaken. Zaman maju mantune dalang kok ya. Akeh wong lakune keliru, gonge gong manual. Ninggalno tuntunan kayak nang radio. Nuruti senenge ati mulai jam 12 ya karo leye-leye Pak. Kali ngantuk-ngantuk mboten apa. Makin jalan ngantuk tak tinggal Bali. Niku bukan hanya karena kula mantune dalang, kula nggih mboten ngilang-ilangaken pusakane kula. Kula saged mulai ceramah niku umur 8 tahun Bu mbiyen. Kelas 3 SD, malah pernah kula kelas gangsal SD ngaji teng Wadah Selintang Desa Nopo mbiyen. Acara pernikahan mbiyen, teng acarane disupe kula Desa Nopo pun dangu sangat niku 2005 mbiyen, kelas gangsal SD. Dan kula mulai ceramah niku yo enggak sekedar saking nafsu, tapi sing damel materi pengajian bapake kula, sing damel dalil fikih niku gurune kula. Dados kula ngaji niku walaupun dados tukang ceramah, kiai ngapunten mboten serta-merta dumewis biasa ceramah asal ngucap ngaji teng buku langsung kula sampaikan mboten. Niki ceramah niku kula mados saking dalil-dalil fikih gurune kula. Allah yarham al-mahfulah Mbah Kiai Marzuki. Senajan pun kapundhut biyen 2014, alhamdulillah kula ngaji diterasaken kalih putra mantune asli Ngadirejo Temanggung ingkang sakmenika mukim teng ngene Gentasari. Sing akhire dugi sapriki kula nek dinten Kamis kali Jumat kula mboten ngisi pengajian kados niki. Nek dinten Kamis Jumat saya harus meluangkan waktu untuk silaturahim sowan teng gurune kula plus kali ngaji kitab. Mula kula pun izin rin kali bojone kula mbiyen pas awal nikah kula pancen ada perjanjian kali suamine kula. Kula matur pancen ayang embeb. Ya karep-karep nyong bojo-bojone nyong kok. Sing protes mesti pengantin lawas, pengantin bodol, bodolan pengantin ki kowe. Rengu ayang bebe protes. Ayang beb kula ngertos jenengan santrine Mbah Khudori. Jenengan nggih pun 11 tahun lebih tenggene pondok pesantren. Walaupun jenengan nggih nuwun sewu mbok pilih alim kitabe nggih putrane Pak Yai. Ning kula nyuwun kudangan kali jenengan setunggal. Kula saged ceramah tentu kuasane Allah. Tapi kula saged ceramah kula gadah pusaka. Pusakane kula adalah gurune kula lan bapake kula. Mula kula sampai teng Indosiar berulang kali niku ya bukan karena saking kula piyambak, tapi onten suluweh lan sumure niku adalah gurune kula. 2014 teng Indosiar sing tingkat nasional, 2017 ingkang tingkat Asia. Dan nun sewu sedikit informasi, satu-satunya dai Indosiar yang juara 1 berulang kali hanya Mumpuni Handaya Yakti. Ning bukan karena sayanya, ning wonten lantaran nggih niku gurune kula masalah dalil fikih sampai hari ini niki. Nek ceramah niku jujur kemawon, kula mboten saged ninggalaken kitab lan mboten saged ninggalaken tulisan buku. Mbok konten video HP pun kula paling HP hanya sekedar ngerekam kula pas lagi ngaji kali gurune kula. Tapi tetep kula tulis teng buku karena saya yakini menungso niki nggone salah lan lepat lan mesti sering kelalene dan mesti kula tulis teng buku sehingga bareng kula latihan ceramah mien nganti tekan sapriki niki damel materi nembe mawon kula Pak bareng kula ngaji kali Pak Kiai kula damel materi piyambak kula ceramaken nembe kula usia 27 tahun baru dapat surat SK saking bapake kula
untuk ndamel materi piyambak. Umur 17 tahun wingi nembe kula dicul teng bapake kula ndamel materi piyambak. Mawon tesi dikritisi terus teng bapake kula, jen tegas banget bapake kula. Mung hanya sholawatan, salah setitik nadane kritik teng bapake kula. Sampai belajar pertama kali nembang niku lagu Dandang Gula, Pak. 7 wulan setengah kula belajar dandang gula ora dadi sak dandang-dandange tepangan nang kula. Mangkel banget bapake kula jan ya Allah. Memang harus sempurna niku. Nek ora kaya iki ora kudu dadi sampai mbiyen dipadak-padakake kan karo anake tanggane. Masa kowe bocah wadon ora bisa nembang? Tanggane lagu sholawatan puji-pujian nang masjid apik suarane. Lah kowe kan seumurane kowe ora bisa nembang. Tek sauri pancen nang nyong. Pak, lah niko Pak Jokowi seumurane bapak dadi presiden. Saking mangkeli padak-padak nak orang anak tanggane. Kok akhirnya bapake kula bocah diomongi jawali bae kowe ya. Ya wis ora tak padak nak orang anak tanggane. Kakang Bekayu muke suarane apik-apik. Lah kowe kan turunanku, ngantinya turun-turunan barang nang bapake. Sawuri mali teng kula lah bapake pernah ngendikan jarene kelapa setundun ra kembar kabeh. Enton sing kelapa kiring, kelapa dari, kelapa kopior, kelapa gabuk, kelapa budek. Ya kowe kelapa budeke kowe. Bocah diomongi setumang lambe setumang garis semerang. Wis ke, ora sakake ngomong, rungoknake bapak. Nembang Dandang Gula, ngerti-ngerti anakku ora bisa nembang, Pak. Lho kok pertama lagu sing diajaraken teng kula jujur mawon bukan lagu sholawat, malah lagu Dandang Gula sing pating plekatit. Sing nadane ya Allah susah banget. Lho, ke rungokna bapak ngene Dandang Gula. Urip ing donya tan lami. Bapake nyong kowe, kudu nyong. Karepe bapake nyong. Aja daman numpuk panda wahu eling tembembu rine bareng wingi wonten video beredar kula nembang dugi tanggene WhatsApp HP-ne bapake kula protes. Wis dadi bojone wong suara si blero. Kados niku, Pak. Sekali-kali bali ring wong tuane mung dikritiki masalah lagu tembang. Akhirnya tak jawab, "Nggih, pripun malih, Pak? Saya sudah berusaha supaya hanya Iwan saja yang fales, Pak." Nah, wonten nek kados niki. Akhirnya kula terus diparingi pirsa wis ora usah nembang dandang-gulan. Lagune Pak Haji Ma'ruf Islamuddin bae. Sing napa sih, Pak? Sing Cucakrawa kae. Lah, Cucakrawa. Bapake kula mung saniki mung kari perintah. Wis kae ngaji karo Pak Kyai Ma'ruf Islamuddin mawon kan lagune malah apik-apik. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Sing saged selawat monggo. Allahumma sholli wa sallim wasallim ala wa maulana Muhammadin adama bi'ilmillahi sholatan daimatan bidawami kaya wis tiba mangsane agama Islam mung kari arane langgar masjid
mung kari bangunane, Al-Qur'an mung kari tulisane. Ya Allah ngajine kepenak nggih Bu nggih. Kepenak nggih. Kula direwangi. Pemimpin padha ilang. Kok ilang akale? Ilang adile. Pemimpin padha ilang akale. Tapi nek dipikir-pikir bener pancen. Pemimpin pada ilang akale, soale seniki pemimpin malah pinter ngakal-ngakali masyarakate. Orang ngurus anak DPR apa orang ngurus lah. Kadar aku ora melu nyoblos iki. Guyonan Pak Hamdan, ngapunten ingkang kathah. Kula mung lanjutaken matur ibu niku iki. Sanes kula sanes Pak Hamdan, pemimpin pada ilang wong sugih pada ilang. Kok ilang katroke iki? Ilang lomane. Aja katroke aja. Ulangi. Pemimpin pada ilang wong sugih pada ilang lomane, fakir miskin pada ilang sabare, akeh wanita pada ilang wirange. Lah niku Son Horeg sing teng Jawa Timur. Son Horeg kan lagi muni karnaval seluruh kampung. Lah wong wedok-wedok nganggo pakaian seksi ikut mengintili. Apa? Ayah mengetutkan. Niki Pak DPR, Pak Lurah, ngenjing niki nek 17-an khususnya nggih niki dusun Gedongan. Ampun sampai budayane Wonosobo kok hancur mung gara-gara ada budaya baru namanya Son Horeg. Sampai wanita-wanita nganggo klambi kebaya malah jogedan. Wonosobo niku masalah budaya niku dhuwur banget lho. Wonten penari napa nika? Dolalak. Ning ngapunten, biyen saya kira ya, pas kula lagi alit niku penari dolalak celanane mboten sependek niku jar kula kok. Nggih to, Pak? Lah saniki kok dolalak niku celana pendek sampai sedekat ke ibu kota. Ibu kota pating petotok kaya jan ora patut. Nah, niki Pak DPR nih, mungkin besok kalau ada agenda rapat 17-an bisa diinformasikan lah di Damel Perda. Hari ini budaya-budaya Jawa niku tersingkirkan kali budaya-budaya Barat. Padahal budaya Barat niku juga sedang menjunjung budayanya mereka sendiri. Masa kita Indonesia malah terjajah dengan budaya yang bukan budaya kita. Kayak contoh Son Horeg niku kan bukan budaya Indonesia, budaya Prindavan. Negara India. Loh, budayane Wonosobo contoh ada dolalak. Ah mungkin nginjing Pak Hamdan bisa protes tenggene rapat tenggene DPR di Damel Perda. Dolalak mari kita budayakan. Tapi tolonglah diperpanjang malih. Ujar kula mien pas kula cilik niku mriksani dolalak niku masih celana 3/4 niku. Nggih ta, Bu? Lho kok saniki pati ngecacet kaya ya Allah. Belekan buri nyerempet silit buri. Belekan ngarep nyerempet silit ngarep. Ayo niki dolalak asli Wonosobo nggih. Dolalak asli Wonosobo. Lah jenengan penarine. Lah ke. Lah tak dukung jenengan, Mbak, lek dadi penari dolalak monggo. Tapi ayo jenengan maringi pirsa karo kanca kancane. Kula mawon sangat mendukung kayak contoh kula teng Temanggung. Bareng kula saking Cilacap pindah teng Temanggung ada budaya yang sama jaranan. Ning jaranane Banyumasan kali jaranane Temanggung benten. Nek jaranane Temanggung kan warokan nika. Sing lagi rame sanget sampai kula apa lagune Kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa
maca sak piturute nganti apal kula lagune. Lah kula niku nggih penasaran, jane kepripun to jaranane bentene Banyumas kali daerah Temanggung. Dan saya sangat mendukung budaya-budaya itu. Karena contoh tenggene warokan niku sing lanang yo macak paesan lanang, sing wedok niku yo macak paesan wedok. Hanya sekedar paesan, tapi menawi nun sewu, lho wong lanang kok macak wedok. Niki kan justru malah mengundurkan peradaban. Padahal saking pacakan warok niku saged oh iki wong lanang sing gagah ganteng sing kumis jelabet kaya tambang dangdung sapi. Oh niki sing niki lanang iki ketok sepele. Ning hari ini kok nun sewune wong lanang paesan wedok lama kelamaan niku juga mempengaruhi mental. Kaya hari ini nun sewu sangat naudzubillah min dzalik summa naudzubillah min dzalik di Bogor, puncak Bogor Jawa Barat ditemukan ada pesta seks. Maaf nggih nun sewu 200 orang, 200 orang, bapak-bapak lanang kabeh. Apa? Bapak ya lanang. Ya iya, sing salah siapa? Ya bapak-bapak kan lanang kan? Ya terus sing salah siapa? 200 orang laki-laki, bapak-bapak lanang kabeh. Niku maaf melakukan hubungan intim kaya dene karo wong wedok ning lanang karo lanang. Berarti kan pentung-pentungan. Dalam kesehariannya bapak-bapak niku yo paes lanang yo untuk gawean, yo di rumah punya istri, istrine ya wadon. Tapi ternyata melakukan penyimpangan. Niki karena apa? Pengunduran masalah peradaban. Maka saya harap dari budaya hari ini Wonosobo 17 Agustusan silahkan Anda mengeluarkan seni panjenengan, budaya panjenengan dengan cara kita tetap dadi wong sing beragama. Kayak contoh penari dolala saged diparingi pirsa karo sing gawe bahan baju ra diperpanjang mawon walaupun kula ngertos niku nggih stocking. Tapi kan stocking warna kulit. Dan menurut agama Islam walaupun ngangge celana panjang kok warnanya warna kulit niku pada bae ora katokan. Itu jajal dolalak tapi ora katokan. Dolalakan ora katokan. Waduh, repot maning gue. Anjing penari dolalak silakan. Saya sangat mendukung budaya karena memang kula sangat cinta dengan budaya. Mari 17 Agustusan ketika kita mau karnaval, paringilah pirsa ini budaya kami. Arep damel tugu cimplung segeden-geden yang ngono. Sing penting aja son horekan. Nganggo klambi kebaya kok jogedan kaya son horek sing pun viral-viral lho. Ora pantes, Bu. Nganggo klambi seksi luwih ora pantes malih. Wis nganggo klambi kebaya jilbaban pating petotok nang pinggir jalan, ora patut. Itu bukan budaya Indonesia. Karena kalau sudah pakai kebaya, berarti Anda menunjukkan bahwa orang mung dipakai ning setindak tanduke ya tata kramane wong wedok yang pakai baju kebaya. Sekedap malih kita memasuki 17 Agustus, bagaimana masyarakat protes kali pemerintah dengan kebijakan tapi malah justru merugikan masyarakat. Ono sing rekening bank jarene ora di kanggokno 3 dina, nek ke rekeninge kok ora kanggo gawe mung kelalar-keleler disita karo pemerintah. Aku malah dadi melas karo rondo sing kelalar-keleler iki ora disita karo pemerintah. Lah bujang-bujang ki joko-joko ndang enggal gagian rabi, mergo nek ora digunakan selama 3 bulan disita karo pemerintah. Ku apane manuke yang mbok apane aku ora ngerti. Sak kebijakan masyarakat niki memang sakjane yo sae, tapi ternyata saking pemerintah masih dados kontroversi. Maka dengan datangnya Pak DPR, adanya Pak Lurah dan kita pasraken monggo Pak DPR sering mengkaji kali masyarakat, sering caket kali kiai ben ketika memberikan kebijakannya yo kebijakan sing leres-leres membuatkan manfaat kali masyarakat. Amin Allahumma. Jenengan do persiapan arep padha nyang endi? Kok nggendongi tas barang. Jarang nganti jam 2 sore. Tenanan toh? Ibune kuat. 3,5 jam kuat. Bapak-bapak sanggup. Kalau bapaknya sanggup, ibune kuat aku ora melu-melu. Ah niki non sewu ternyata sudah jam 12 lewat nggih. Sudah jam 12 lewat, kalau minggu 10:30 berarti karo tengah jam pun cukup nggih. Dereng nanggap dhewe.
Karena jatah kula niku minimal karo tengah jam. Lah alhamdulillah niki pun 1,5 jam lewat pun karo tengah jam. Insyaallah cukup sing nyukupaken kabeh Gusti Allah. Ini kami keguyup rukunan warga masyarakat Gedongan. Tepuk tangan dulu kangge panitianya. Atur nuwun, atur nuwun. Jenengan maringi contoh saya kali masyarakat, mudah-mudahan panitia Gedongan warga masyarakat kalian sedaya ingkang rawuh konten mriki ditetapaken imane, ditetapaken islame, tambahi ihsane, paringi sehat panjang umur sing manfaat barokah, paringi dzurriyyah sholeh sholehah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi keluarga sing ahli ibadah, masyarakat sing ahlul jannah, pungkasan yuswa kanthi husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur ampun cengar remin samangke klesun Mbah Yai Pak Yai kersa amberkahi pengawasan dinten menika kalian doa amargi dereng wantun dalam menawi mimpin doa dalam tesi tabarukan ngalah barokah kalian sedaya para masyayikh wonten ing tlatah ngalian menika sumangga. Saking kawula Mbah Yai Pak Yai Pak Ustad matur nuwun kersa hadir amberkahi pengawasan dinten menika. Pak Lurah matur nuwun Pak Lurah telah mendukung kegiatan warga Gedongan. Pak DPR matur nuwun Pak DPR telah rawuh membersamai kami mugi-mugi amberkahi pengawasan dinten menika Allahumma. Sabi pare doa mudah-mudahan panjang kondur kanthi wilujeng widata lir kali saking sambi kala menapa lan saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Ampun kondur rumin Bu, lungguh rumin ada informasi dari panitia. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali maka suaminya nikah lagi. Sing wis nyangking sandal ngucap lara papa nyong bali disit wong nyong randak kayak gue jarene. Amun kantur men samangke doa saking Bapak Kiai setelah patnya ki papunten ingkang kata sapi pereda mugi-mugi saged rahayu lujeng widodо dumugi dalem masing-masing saged kepanggih malih wonten sanes wekdal. Amin Allahumma. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa pun imami kalian Bapak Kiai semoga sallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Ya rasanya